Mukti palapas Sesanti jaya Sumanggam tunggal. Tlong tlong tlong. Sira
Taun nono winda nono tak enteni ing pucuking tresno telung nangka bebasane wong katon katon siramu bae Tarik. aja lali pawelingku uga manungkan mas janji-janjimu aku kang setya satu tak enteni nganti saelingmu Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Leren sawetara ya no. Iya mak. Ngestokke dawuhmu. Nduk piye? Kapisan ora lali ngunjukke lan puja puji syukur kang jero marang Gusti kang murbeng dumadi. Nggih. Gusti Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa yang widiwasa. Sebabe apa yung? Sebabe karana aku lan kowe anakku limbuk isih diparingi nikmating pangeran, nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Mokal tanpa nikmat lan rahmate sing gawe jagat. Awake bisa manunggal, tetunggalan ana ing Kemlaka Legi Kadipaten Nganjuk kene, Nduk. Ngono ya, Mak. Sik. Iki kok katon gayeng gumarenggeng. Iki jane dalam rangkaian apa to, Mak? Ngene ya, Nok. Adicara wayangan bengi iki dalam rangkaian Hari Sumpah Pemuda. Hari Sumpah Pemuda. Tanggale 28 sasine Oktober. Oh, ngono ya ya. Iki persembahan khusus saka pepundhene awake dhewe ya kuwi Bapak Edi Santosa untuk seluruh masyarakat kang mapan ana ing Desa Kemlaka Legi. Oh iya, dasare ya kanggo menggugah semangat patriotike para pemuda lan pemudi kang mapan ana ing Desa Kemlaka Legi kene ya Yung. Bener, Nduk, heeh. Turto aku karo kowe iki ya ngrumangsani. Nggih. Bapak Edi Santosa iki yen karo awake dhewe wis ora kaya wong liya. Heeh. Wis ndak anggap wong tuaku dhewe. Ana tetembungan wong liya dadi dulur. Nggih. Pak Edi kuwi iya. Tur manehe panjenengane iki ya lenggah ana ing DPRD Kadipaten Nganjuk, mula wis sak terpe lamun gelar acara kaya bengi iki. Oh iya, idep-idep menyerap aspirasi dan memberikan hiburan kanggo para warga masyarakat, khususnya warga masyarakat Kemlaka Legi. Nggih. Mula wis sak trepe ya Yung yen awake dhewe ngaturke panuwun kang tanpa upama. Tenan kok, Nduk. Ngaturke panuwun kang tanpa upama. Terima kasih yang sangat banyak. Sungkem bekti kula kunjuk Pak Edi Santosa ingkang sampun pitados kalian kula sak rombongan paring nelipur gelar kelir gantung gong Pak wonten ing Kemlaka Legi mriki. Nggih Yung, heeh. Dasare, Nduk, piye? Dasare para warga masyarakat kang mapan ana ing Desa Kemlaka Legi iki yen karo awake dhewe sak kanca wis manjing kaya sedulur. Awake dhewe sowan rene iki wis marambah makaping-kaping bola bali. Oh, langganan kok. Apa ya tumon setahun iki ning Kemlaka Legi minimal ping pindho lho, Nduk. Lah ya, kuwi wajib. Heeh. Sadurunge kae iki ya ditimbali lumantar Pak Lurah. Heeh, kae biyen bener. Heeh. Mula ana rangkaian Hari Sumpah Pemuda iki kowe bakal tak tuturi. Heeh. Aku sing selaku cah enom bingung. Mula aku nyadong dawuh ana ing Hari Sumpah Pemuda iki biyung arep paring pitutur apa marang anakmu limbuk. Ngene ya, Nduk. Ana adicara Hari Sumpah Pemuda iki aku bakal paring weling
Para penjajah saiki wis ora njajah secara fisik nanging ada 3 cara untuk melemahkan pemuda Indonesia sing pamriye njajah marang bangsane dhewe. 3 kuwi apa wae Yung? Siji ya kuwi kaburkan sejarahnya. Dadi para pemuda iki digawe ora weruh karo sejarahe, ora ngerti karo kehebatane para leluhure. Oh ngono. Nggih. Angka 2. Angka 2 ya kuwi hancurkan bukti-bukti sejarahnya agar tidak bisa diteliti dan dibuktikan kebenarannya. Oh ngono. Jan. Omonganku wis kaya sarjana seni ya, Nok. Heeh. Angka 3. Sing ora kalah wigatine ya kuwi putuskan hubungan mereka dengan leluhurnya sehingga leluhurnya dikatakan bodoh dan primitif. Lah iki sing bahaya, Nduk. Ngono. Nggih. Yen awake dhewe iki wis ora duweni kebanggaan karo leluhure awake dhewe, leluhure awake dhewe dilokke wong Jawa ki kuno, wong Jawa ki primitif, wong Jawa ki bodoh. Ya iki sing bahaya, Nduk. Oh ngono ya, Mak. Mula ana tetembungan jas merah ngono kae ya, Yung. Jangan sekali-kali melupakan sejarah. Betul, Nduk. Apa maneh penyakit gone bangsane dhewe iki ora ngemungke mung korupsi wae. Lah banjur apa wae? Ning siji, ya kuwi tidak disiplin. Angka 2 tidak jujur. Angka 3 pelanggaran norma. Angka 4 intoleransi barang. Angka 5 hilangnya rasa saling menghargai dan memudarnya rasa nasionalisme berbangsa dan bernegara. Oh ngono ya, Mam. Mula diwiwiti saka Hari Sumpah Pemuda iki, ayo diwiwiti mbangkitke rasa tresna bangsa kuwi mau, Nduk. Lan pemuda zaman saiki kudu berprestasi lan berkarakter. Nggih. Ora kok pemuda kok nggo rimbas-imbis. Nggih. Isine nggur pansos, isine nggur gelut, isine nggur mendem kuwi panganan apa? Lah iya. Iya, Mak. Ana jaman sing saya tuwa iki, aku anakmu Limbuk sing dadi seniwati. Mung njaluk pangestumu muga ora salah dalan nggonku melangkah dadi pemudining bangsa ya, Yung. Umurku ki sak ora-orane luwih tuwa timbang sampeyan, Nduk. Heeh. Isaku ki ya nggur ngemong karo kowe. Heeh. Prayoga sing tuwajuh rasamu, aja nganti keras budi kurang titi ya, Nok. Nggih. Sampeyan iso ngamati saiki kanca-kancamu kae do piye, heeh to? Nakale piye, polahe piye? Aku ora elek-elek, ning yen iso wong nakal ki kudu nganggo bingkai. Oh ngono, Mak. Mergo cah enom iki isih labil dalam proses pencarian jati diri. Nggih. Ning ya kudu diati-ati ya, Nduk. Saya mumbul jenengmu saiki serawungmu kudu mulai ditata. Nggih, Yung matur nuwun. Kembali ke benang merah. Iki awake dhewe sowan komplit, plat AG Astra Brata Group. Ah iya. Saka kersane pepundhene awake dhewe Pak Edi Santosa. Heeh. Wayang gamelan Sonterop Borong Dalang. Ngaten nggih, Yung. Anakku saiki arep ndongake apa marang khususe warga Kemloko Legi. Ya muga-muga kanthi acara Hari Sumpah Pemuda iki warga masyarakat Kemloko Legi semakin kompak dan tidak mudah untuk terpecah belah. Allahumma amin. Genti saiki biyung arep ndongake apa kagem Bapak Edi Santosa kang dadi sak pepundhene awake dhewe sak gotrah. Bisaku mung ndongake, Nok. Muga-muga Pak Edi Santosa sak gotrah sekeluarga nggih pinaringan sehat bagas waras, pinaringan amanah anggone ngemban dados wakiling para kawula nggih, ugi pinaringan rejeki kang kathah melimpah tur kebak marang barokah. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Jebul kae sing ndak anti-anti wis wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mung tansah dadi impen
atiku dadi tentrem pamulat netra kang tajem mari kangen mulat sira netra tajem jajanika. Po jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mung tansah dadi impen yen pinuju greget lati SMA ora ati mari kangen muga-muga tansah tegen atiku dadi tentrem pamulat netra kang tajem mari kangen mulat sira netra tajem jagat. Jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake tansah dadi impen yen pinuju geger lati esame merati mari kangen muga-muga tansah tegen atiku dadi tentrem pamulat netra kang tajem mari kangen mulat sira netra tajem jajatika. Anti wis teko mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mung tansah dadi impen yen pinuju joget lati SMA ora ati wis mari kangen mulat suka tansah tegem atiku dadi tentrem pamulat netra kang tajem mari kangen mulat sira netra tajem jagat.
pagelaran malam hari ini juga disiarkan langsung lumantar via YouTube Astabrata Media. Oh ngono man. Tadi sing ora bisa kepareng rawuh ana ing TKP, ana ing lokasi bisa memantau lumantar HP ini dhewe-dhewe ngaten nggih yo. Wah penontonnya luar biasa, wis tak titeni wit biyen. Kemloko legi kok bar isaki wis ana wong lungguh ning arep panggung. Iya, selak kentekan nggon, bakule ya kebak no. Bakule iki wis kong kali kong karo aku kok. Oh ngono, tenan. Wis tak wenehi rapal supaya bakule iki laris. Oh ngono, heeh. Apa ana rapale? Ana. Rapale wong bakul, wong dodol ben laris iki piye? Sluman-slumun slamet ya toh. Tolak sawat balindalan getih putih nyingkir, getih abang nyimpang, getih ireng meneng debok bosok leyak-leyok. Sing dodol janaka, sing tuku Srikandi, laris-laris kanthi kersane ngalah. Angger kulaanmu 1000, ngedolmu 500. Met. Ayo bangkrut kuwi kok. Ya muga-muga didongake iki hawane nganjuk iki wit angger panas iki, awan iki mesti panas. Muga-muga ndang diparingi udan. Amin. Iki uga awake dhewe ora ijen saka kersane Bapak Edi Santoso pepundhene awake dhewe. Iki uga nimbali ya kuwi kadang bintang tamu sapa wae. Ya kuwi bintang tamu sing lagi naik daun. Sapa? Dik Niken Salindri saka Kota Tahu, Kota Kediri. Iya, lagi naik daun. Oh tenan. Jadwale kebak kae, Nduk. Aku ki goleki selae angel ram. Lah iya. Goleki longgare angel-angel. Lah arep mbok jak apa? Ya tanggapan arep mbok jak apa piye. Kono sinden aku dalang ya tanggapan. Diaturi ngadeg ngancani awake dhewe. Monggo Dik jumeneng. Yuk spote sing wis digarap karo kanca-kanca monggo bebas mardika mawon. Ayo. Ya spote apa? Cah nom Ibrahim jan. Ayo Dik niki katuran jumeneng wonten ing sasana budaya ngancani Kang Mas Dimas. Yuk. Aduh, ngene kecilik. Tok nenek nom. Kita nenek nom piye to? Wilujeng dalu, selamat malam Dik Niken Salindri. Selamat malam Mas Akbar. Aduh, lama tak jumpa ya. Lama tak Sudah jumpa. lama banget tidak jumpa. Iya. Sekarang bertemu lagi di Desa Kemloko Legi. Desa Kemloko Legi. Kemloko Legi. Nggih. Iya, ini kita sudah di sini berapa kali? Ketok pira ya? Aku Dua. Dua. Apa pira? Nek karo Dik Niken. Peng 10. 10 harepe maksudnya. Harepe ya. Iya. Injih alhamdulillah kita sowan teng desa mriki malih nggih Mas. Nggih. Injih niki acarane. Acarane Hari Sumpah Pemuda. Hari Sumpah Pemuda. Nggih. Ya. Iki ditimbali karo pepundhene awake dhewe nun inggih menika Bapak Edi Santoso. Bapak Edi Santoso. Tiange sing pundi lho? Bapak Edi Santoso lenggahe wonten pundi nggih? Oh, terus repot mungkin, Dik. Oh repot, nggih pun didoani aja. Didoakan aja. Semoga sehat selalu, panjang yuswanipun. Amin. Lan ugi sing mirsani dateng mriki kula ngaturaken matur sembah nuwun sanget. Ya. Amargi sampun
ikut hadir memeriahkan acara dalu niki. Nggih. Mugi-mugi pinaringan sehat selamat wilujeng sedanten. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Hari Sumpah Pemuda, Dek. Hari Sumpah Pemuda. Nah, harus semangat. Iya. Ya toh, karena kita mengingat perjuangan para pahlawan-pahlawan pemuda-pemuda zaman dulu dalam merebut kemerdekaan. Ijo. Wah, semangat ora? Semangat. Ojo sambat ngantuk, ojo sambat kesel, ya toh. Sapa sing sambat? Lu sampeyan no, senajan jadwale iki padet ya toh. Iya. Tapi harus semangat karena sing nonton kepareng rawuh lho. Semangat no, kan derek Ayang Akbar ki harus semangat menciptakan suasana yang indah. Sayang itu loh kalau diajak bicara kenapa tuh kok pegang HP tak sita loh HP nih. Ngene lho, ngene. Aku mbok celuk sayang, aku arep balesi iki ya piye ya? Ya wes ndak usah, berarti Ya, kamu ndak sayang sama aku. Ora nih ora sayang ngono ora. Terus Yo aku ki yo dadi wong lanang iki yo serba pengertian toh, ya toh. apa? Aku ki arep bales jawab sayang, tapi kok ibaratnya ngene lho, Dik. Umpama diibaratkan ya. Piye piye piye. Umpama arep tak jawab sayang, ya toh. Ibaratnya jane aku wis suwi pengen nyeluk sayang. Jane aku wis suwi. Wis nyeluk sayang iki jane aku wis suwi. Masa toh? Ibaratnya wit zaman biyen ya toh. Umpama diibaratkan seperti kembang atau bunga. Terus Bunga niki wit biyen tak sirami terus. Tak sirami terus. Ning aku ndelok kembang mau wis gede dhewe. Aku gur iso ndelok kembange sing wis gede mau, tapi aku ora iso ngambu wangine kembang. ayo ndang diambu. Ayo. Ndang diambu. Ayo gendang diambu. Mosok panggah ramambu. Ngene. Ngene iki kok aku arep ngambu sampeyan kok ana sing nesu. Sopo? Yo, Gua aku pacare sampean. yo ora. Oh wis duwe pacar. Ora duwe. Terus Lah sapa kono? Aku arep memakon ngambu sampeyan kok enek sing nesu karo sampeyan ya to. Sapa? Lah jare sampeyan pacaran karo pemain bal-balan. kayak berita teko ndi? David Beckham kan? Undak. Oh, ndak David Beckham ora ya? Astagfirullahaladzim kok. Mbok aja ngono Ora kuwi, kuwi ya. ora. Iso wae. Ana ibu maratuwa lho, salaman. Salaman. Ibu maratuwa. Kuwi mau wis tak salimi ning kon saliman maneh ya ora apa-apa. Ibu nyuwun doa restu nggih Ibu nggih. Mugi-mugi saged langgeng kados panjenengan kalian Bapak Kolil. Bapak Barok, endi ta bapak ki ya ampun Bapak. Wonge jek ngatur lampu wong. Kok ya ndelik to Bapak. Bapak nyuwun pangestunipun nggih Bapak nggih. Ayo ambung sik, Pak. Hei. Njaluk ambung Wong karo kan Pak. ya apa jenenge rasa anak karo bapak to Mas. Nggih. Tadi sampai sini jam berapa lo kamu? Jam 9. Wis saiki kok malih nyeluk kamu nyapa to? Lah piye to nyeluk piye? Jare aku nak gur manut sampean to. Sampean jare mulai saiki wis ora gelem diceluk nama langsung. Wis ora gelem diceluk Niken ngono moh. Saiki nyeluke kudu loro nek ora cantik ya nduk. Kapan muni ngono aku? Cete jek lho tak siarke. Aja ngono kuwi. Jan. Atiku kok ndruwodok ngene iki Mas Mangan. Lah sampean yo ngono kok. Apa? Sampean aku gak oleh nyeluk Mas asline lek ning chat. Loh, lah nyeluk apa? Sayang, ayo. Lek Mas ning chat ngono kae kon nyeluk sayang. Nek enggak tercinta, ayo. Ora aja bahas sing ora-ora ya. Lah sapa sing bahas dhisik kuwi mau sapa? Aja krungu wong liya ben sing ngerti awake dhewe wae. Oh iya. Nah ya, aja. Mas, Piye? sampean ulang tahunnya kapan? 8 Oktober. 8 Oktober saiki? Saiki 28 Oktober. 28 Oktober. Wisuda sudah kemarin 18 Oktober. Oh 18 berarti tanggal 8 18 28. Saiki sampean nyuwun hadiah apa? Aku nek pengenku jane nek karo sampean iki duduk hadiah sing berupa barang. Apa?
Apa? Gak berupa barangnya apa? Ya barangnya sampeyan. Maksudnya ki barang sing teko sampeyan ngono lho. Mbok barang sing dikasih oleh sampeyan. Mau? Mau dong. Aku bawa sesuatu loh. Oh. Apa ki tenan ora? Ini tenanan iki. Aduh. Ini tuh sebagai hadiah rasa sayangku ning gone sampean. Amin. Kok amin? Oh, iya. Gimana? Ucapan sampean gimana tadi? Semoga panjang umurnya, sehat selalu, terus tambah sayang karo orang tua, Amin. tambah sayang karo keluarga, Terus? terutama saya. Sayang pura. Sayang. Kok sayang wis? Prasido tak kene iki. Sayang cinta. Sayang cinta. Ayo cium sik. Di panggung satu. Aku punya pantun buat kamu. Apa? Nah, iki lho. Aku mau dengerin dong. Iwak teri sambel kemangi. Cakep. Atiku gemati nggur karo Niken Salindri. Ano leh, Dik. Ada Apa lagi? Ngarepe padha. Apa? Iwak teri sambel kemangi. Terus? Nadyan mantanmu wong ngeri-ngeri panggah tak imbangi. Ya. Wong ngeri-ngeri ki piye? Ayo langsung oh yes, oh no, oh yes. Terima kasih. Sama-sama jangan dibuang ya. Oh enggak, ini saya tanam di rumah nanti. Harus ditanam di rumah. Tanam di rumah sampai besar, semoga kalau sudah besar, sudah cantik, besok sing ngunduh aku. Filosofi bunga kan seperti itu. Iya. Terima kasih ya. Sama-sama. Aduh, ganteng jan ya Allah, kudu semaput aku ngene iki. Kok kayak ya dia karo aku, emangnya kamu tahu ulang tahun 8 Oktober kemarin, ulang tahunku yang keberapa? Tahu? Keberapa? Yang kedua tiga. Waduh, kok tahu toh? Kamu mesti Tahu mencari dong. info-info tentang aku. Gitu? Enggak. Oh enggak, kok tahu? Karena Niteni. kamu itu jodohku. Ngene iki seneng kono ndelok ya apa wis goblok. Iya, terima kasih ya sayang, ya. Sama-sama. Semoga doa baik kembali ke orang yang baik. Iya, tapi sayangnya gini sayang. Apa? Aku tuh kalau ngasih kesampaian itu ndak ada kabar mas. Meskipun sampean kemarin ulang tahun kan nggak tak ucapin toh, Iya, iya. tapi bukti nyata. Oh, iya, Loh, iya. beda karo sampean. Apa? Wis ora ngucapne ra ngekek ya apa-apa. Beda wong lanang karo wong wedok iki jek peka wong wedok. Aku ki arep ngucapne, aku jane wis nunggu wit biyen. Arep ngucapne wedi ana sing salah paham. Ngono lho, Dik. Enggak ngono wae. Lah piye to? Aku ki arep maju mundur. Ngomongnya aku ndak punya siapa-siapa selain kamu, tahu gak? Bejen. Ini ki batine apa jenenge batine bapak mertua ngene iki wah. Ki caloro ki jane omong apa. Terima kasih. Sama-sama. Ini banyak loh yang lihat bakul-bakul penjual ya dari sore sudah banyak. Iki nyapa. Lah kan banyak toh Mas kagum. Oke ya. Iya, ini diparingi tetembangan apa ngobrol mawon Ibu? Loh, ya dikek itu tembangan no. Nyanyi? Heeh. Inggih. Inggih nyanyi napa? Nah, kuwi. Lagune sing hot napa sing alus? Sing kasar napa sing halus? Sing halus enggak kerasa, enak kasar. Kok yo ngerti senenganku. Apa senengane? Sing kasar mau lho. Apa? Ana permintaan apa sing minta ning sampean mau minta apa? Ada cundamani. Iki ana cundamani dari pemuda Kemloko Legi, Mbak Niken Salindri. Ya toh. Iki ana meneh dari pemuda dan pemudi Sambiroto minta satu rasa cinta Niken. Iki enake sing halus apa sing kasar sih ya, Mas? Manut sampean merdikane sampean. Halus wae. gek dikasarke, masuk kasar dihaluske. Yo. Gamelan sing musik ngono piye? Iya. Oh, ngono boleh. ya kena. Dari pemuda iki ana sing lewung. Ana Lencong. lewung kok lencong kuwi. Terus iki ana nemen. Wah, wis milih mawon pundi. Wah, dilemas akbar terus susuku bedak. Ngono iki coba omong. Iki lho, lah Coba omong ning asine ning jero batin tapi Oh, kucap ning lambe kucap kok ning ya lambe. sepurane. Iya.
Ngono aja diomongne ning panggung. Asline atine Mas Akbar yo kudu tak benakne ngono kuwi. Ora. Iya ta? Aku nek ro nggon pakaianmu kene rusak ora malah kudu tak benakne. Terus Tak rusak pisan lho. sampe nok gitu toh Mas. Ora. Kamu ingin wanitamu terpandang auratnya di depan umum gitu toh? Boten. Maksudnya dirusak itu dikasih yang lebih baik. Nah, gitu loh. Ora ngono kuwi yo pikiranmu kleru kok. Alasan tidak tepat nih. Ayo monggo Mardika sik, Dik. Ayo. Apa ya lagunya? Heeh, Ki ana Lewung nemen cinta satu rasa cinta Cundomani. Niku mawon. Apa? Lara Ati 2. Oke, Lara Ati 2. Didamel langgam sik engko didangdutke. Oke. Sip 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 sip. Heeh. Buka celuk apa buka monggo Mardika wae. Heeh, karepe. Oh, buka celuk. Oke. Loro Ati 2. Nganggo mukadimah ning season limbukan bersama Adik Niken Salindri. Oke. Yuk. Heeh. Monggo. Kurang sasumun enggal paringan eling marang kluwarga tansah nyanding ayam tentrem pangajap rinalan wengi bola bali baca nglarnani ati. Dangdut nih, Mas. Duduk sini, Dek, kan. Duduk sini. Kenapa? Kamu nggak bisa jauh dariku toh asli nih. Bisa jauh. Sik. Aku tak tanya ya. Kenapa? Saiki sampean kan termasuk seniwati multitalenta, ya toh? Ya toh. Panggung wayangan tuk kulon tuk etan lor kiduli mesti bintang tamune Dik Niken. Wis jaranan campur sari dan lain sebagainya, ya toh? Sampean apa ora pengin belajar ndalang ora ketang sithik-sithik ngono ta? Belajar dalam. Ora ketang sithik-sithik. Pengen. Heeh. Tapi aku ndak iso. Loh, belajar yo. Jenenge belajar kan nggak ada salahnya gitu toh. Kapan lo lek belajar? Ya upama apa ora ketang nyekel wayang sithik ngono. Bisa apa enggak? Upama gelem apa ora? Upama tak arahi ora ketang sithik teknik Mau. apa? Mau ora? Mau tenan ora? Mau. Aja mesam-mesem tak rabi kapoke kok. Gelem Mas. Lho kok gelem Mas? Upama tak arahi teknik memanah wayang lho. Gimana? Caranya gimana? Gimana? Gimana caranya? Mama sampean duduk sini, aku di belakang gimana? Boleh. Boleh, duduk Kamu sini. harus pakai ini ya, ndak bisa pakai gini. Nggak bisa, karena nggak ada yang buat nyelempet ini. Sini, maju. Maju. Mama sini, mau duduk sini. Aku mbok pangku. Ojo no. Oh sakit. Aku minta apa ya ampun, sakit apa enggak? Piye? Sakit apa enggak? Duduk sana. Duduk Madep sana. Oh iya, madep. Opan. Duh. Iya loh. Wis barang wis sak nyamanmu. Ngene iki iman kuat, Imron sing ora kuat. Oh, namanya Imron. Kadang Kok jelek sekali? besok tak ganti Dargombes. Ini Mama, ada wayang ini namanya tokoh Arjuna. Oh, Arjuna. Tak ajari teknik memanah. Oh, memanah itu gimana? Oh, memanah itu gini ya.
Mamanya ini gini, ya toh? Iya. Ini gini dipegang. Heeh. Dipegang. Lah ini ditarik. Seret. Panahnya ditarik, panahnya dilepaskan. Dus, aduh kena niken. Begini apa? Lah kena aku loh. Nah, bisa apa enggak jajal? Dipegang. Ini pegang. caranya megang gimana? Ditempelkan ke geber, kelir. Nah, ya toh? Ya. Ditempelkan ini tangannya dipegang di sini. Ya toh, di sini ya toh. Anu, ini bokongnya agak diangkat bokongnya. Bokongnya wayang, bokongnya bokongnya wayang. Aduh, wayang. kok bokongnya kamu? Kalau bokongnya kamu jangan di sini. Ini tangannya ini gimana? Ini anu kalau silo nggak bisa ya? Nggak bisa. Oh, tak silak nih piye? Maksudnya ditata nih lo. Nah, ini dipegang sini. Ini tangan ini gimana ini? Itu betul. Nah, Ini terus? dipegang gini ya. Dilepaskan. Panahnya yang dilepaskan. Lho jari Pak kena limbuk lho. Terus? Bisa apa enggak? Sudah paham apa belum? Sudah, bisa paham. aku bisa. Ayo diulangi lagi. Ya, Diulangi lagi. Kok Sabar. kayak mulang guru apa jenenge? Apa? Capau to, Mas? Gawean paling ngangeli ngomong niken kok jan tenan. Wah, ngono. Lah, ngene. Ini tangannya lurus, tegak lurus ya toh. Nah. Tangannya ke depan, gini. Tuh, kamu gini, Awas ininya tangannya. dilepaskan. Ininya Oh, ini. cul nodek kuwe Wes, Mas. enak. Oh, jan lega tenan. Penak toh? Penak. Kandhani kok. Domongi kok. Wes. Engko tak privat neh ning omah ya. Jan rasane mak teratap semriwi kok, Mas. Jan, hati-hati. Panas mentok lapune jan. Duduk sini dulu. Temennya aku. Ya ini ada lagi bintang tamu saka Oh, ada binatang tamu. Ya, yang gantengnya lebih dari saku. Oh, tapi ndak mau. Lah apa? Aku sudah dibutakan olehmu. Wow. Anu namanya Mas Miu. Oh, Mas Mio. Miu. Kayak motor ya, Mas ya? Miu. Ayo Mas Miu ke sini ngancani aku sama Dik Mio Niken. kukuk kemari kukuk. Ayo mari lari. Mio kukuk kemari kukuk. Ayo lari. Yo kukuk kemari kukuk. Ayo lari. Amin. Ini lagu apa jane? Aja dipleroki yo sak rambane, Yuk. Ojo ditinggal kapribaden katimuran. Mangkoke eri ing jaman. Boyo sing eling bak apa. Iki budaya pancene bener kandhamu. Dik Niken tadi sudah bisa ya? Sudah. Teknik memanahnya? Iya, Ya, sudah. kapan-kapan AA latih lagi ya? Iya, Aa. Telek-teleknya apa to, Ki? Aku nyawang kok HP kudu tak banting HP ku. Lah nyapo? Nyapo lho. Isine aku kingkeki terus teko kene arep kon dadi bat nyamuk ngono apa piye? Loh, Kok sobat nyamuk ya kok tadi? sobat nyamuk lho. Aku ki yo ngengeono bar. Oh, mau mbek aku. Ki karo iki lho, juk kuwi. Lah apa? Ya umpamane kowe karo kono aku yo sak ora-orane olehno buta apa-apa ngono lho. Mau njaluk buta, Timbang Mas. ora ono. Enek ndek mau menungso kloget-kloget ke larva ning kono Oh, mau. anu to sing nganggo klambi bling-bling mong to. Oh, nggih bling-bling ngono mau. Joget-joget. Wah, mau Wayang. renek. Lagi iki lho. Eneng. Enek mong jane. Enek mau jane. Ning warung malah jian.
Apik. Iki Isih iki mangkal. meh aku metu ora dandan ngene. Lho nyapa? Nganggo jas no. Kok iso? Lho eneng lanang eneng wedok aku sing dadi naipe. Oh. Masuk ra? Masuk. Lah iya. Masuk ra? Iya. Lah Heeh. oh nek iki asline wis nek iki. Piye? Apa? Lho maksude wis padha karepe ngono lho. Oh, padha karepe. Piye? Wilujeng dalu. Wilujeng dalu kowe. Dik Akbar. Alhamdulillah. Dik Niken. Wajan matur gunging panuwun. Heeh. Sampun paring tinimbalan dene Pak panjenenganipun Bapak Edi. Edi. Bapak Dewan Bapak Edi Santoso. Anggota Dewan DPRD Dapil Komisi 4. Heeh. Nggih, matur sembah. Kowe rene, Nduk. Kowe yo aja cedak-cedak Akbar kuwi ketoke meneng ning ganas meteng lho minggu kene. Astagfirullahaladzim. Aku dilokne pria yang tidak baik-baik saja. Alah ora tetep bagus, tetep Ah, bagus. Kebak ing tata krama kok. Weh, iya. Heeh. Dik ini kan mau menemani itu. Mau, tapi nanti aku digondol mulai gimana? Kamu yo ora takut, kamu mungkin. takut apa gila? Nyuwun sewu lho, Nduk. Lah nek iki kan isih arep belajar, lah aku wis loro e. Apa nih? Sitok banci, sitok bengkel. Tapi sampean yo nafsu to mbek aku. Astagfirullah. Kowe iki nek tak anggit Apa anak ngarep yo itu? anakku, Apa yang yo, tak Kak? anggit adi yo adiku. Akbar petuk mbiyen ki isih cilik wis dalang lho iki. Mosok. Acara teng provinsi Jawa Timur, keliling Padang Bulan, ngenderekke Pak Edi Brojo mbiyen. Sampean ngerti napa sebabnya aku wit cilik kok ndalang padahal bapak ibuku tuh dalang? Sebabe Sebabnya aku mbiyen pas ning kandungan ibu sering dikirimi mic. lho. Dikirimi mic. Wireless Ini mike piye? wireless tanpa kabel. Warnane Wira, apa? Warnane. wiri, Warnane wira, apa wiri. ngono kuwi? Wira, wiri. Mbuh rapat tamat aku, Dik. Aku ki Akhirnya sakmono dadi uga, dalang. Ger. Heeh. Aku sakmono uga nyuwun sewu, Meo Nggih. kan kembar. Lho lho. Meo kembar. Oh, heeh. Terus sing adiku tak tekoni besok kowe nek lahir ning alam Padang pengen dadi apa? Pengen dadi arsitek, Mas. Oh. Sebabe pengen gawe omah sing gedhe to rombo ora kaya ning jero kene uyel-uyelan. Heeh. Aku ya duwe cita-cita. Apa? Aku pengen goleki teko sak yahen iki urung petuk. Apa kuwi? Bocah ndase gundul. Heeh. Mlebu metu lah tak inceng kok malah ngidoni. Aku urung paham sing dadi pikiranmu kuwi aku. Mosok rong, Pak? Balenono sithik Kas. Kono ya duwe lambe ning ndas. Lho piye kuwi? Meletek ndase. Gung paham aku, gung Kok paham. tak Apa itu? WA. Heeh, gung paham aku. Weh niken urung paham Aku kowe. urung paham, aku karo nikah nak wong polos to. Oh iya. Ora piye-piye urung genah apa piye Dik ya? Urung. Alah. Nek wis genah paling ada cekakaan ya Mas. Nek Kudune iki kek. Lucu ya. Lucu. Ih, ndas gundul kuwi mau ya. Ndas gundul. Wah, paling tuyul paling iki. Lambene meletek di sirah. Ngumur ya. Heeh, lambene Guyumu kok kaya kuntilanak to, Nduk? Kudune yen lagu iki kek aja dipleroki. Heeh. Ya nyuwun sewu anu hadrohe wonten, Mas. Kemplangan. Gamelan karo ki. Lho iki eneng orjene. Oh, iya. Ya Nabi salam alaika Ya Rasul salam alaika Ya Habib salam alaika Salawatullah alaika. Kok meneng bae kok ora ngadeg kowe? Lah jare selawatan ki aku mesti lingguh lho. Ya maksudnya karo nggih sepote Ngono to, sliramu. Kang. Jelasno to, jelasno. Jelasno to, Sing jelas Kakang, to. Mas. Kacang Mas sing jelas. Mlakumu biasa lho, Nduk. Kakang. Kowe kayak iki biasa bareng bar lungguh kono mlaku malih centit-centit kena apa ku? Lho kan ben cantik, ben Lah cantik, iya, kan umumnya wong feminim, wedok wanita ngono kuwi. feminim. Oh, Gimana sih kamu Heeh, kamu. Wanita iki yang feminim ngono ya. Dadi mlaku bareng ngono ya ngene iki. Wajar. Wis kenal apa orang tuh jane? Sindi Wis to. saling kenal apa belum sampean sama Dik Niken? Aku ki gong Niken. pati kenali mbek iki. Salaman sik, Aku kenalan ki sik. mbiyen raiku bagus. Heeh. Bagus. Biyen Bagus piye to? bagus. Heeh. Saben main karo iki njur ditoyori wae lambeku kok. Oh. Weh, aku pengen selawatane gawe lambe, iso. Weh. Lho piye iki? Selawatan Piye nek nganggo. mau selawatmu mau piye? Selawatmu kowe mau piye? Aduh.
Oh ngene lho Mas. Sik to kowe iki ora Iki lho lagi ditakoni cedak kok. karo iki ngono kuwi wis ngene lho. Dadi umpama jaman ketoprak ludruk, biyen ki umpamane tangan rene iki ora sampe kena sing muni ngisor. Oh ngono, aku iso aku. Tek ngene iki. Jajal. Opo kowe wani karo aku Kakang Plak tapi kene gak teko nggon sing muni kene. Plak. Oh, Oh iya, siap. jajal piye jajal. Siap. Pokoknya aku ndek salah. Kudune kowe manut karo aku. Pripun Kang Mas? Kula mohon panut malih panjenengan lho Kang Mas. Iya. Ya, aku ya wis ngendika yen to sliramu kudu manut kalian pun Terus Kakang. kula pripun Kang Mas? Ora gelem. Kowe iki ora gelem njur ngaplok kene ngono ta ini kaploke kene. Walah, lho jare sampeyan sing ngaplok tontonono. Dicontoni sik. Tontontoni angel Rat. Seneni cah cilik kowe. Heeh. Nah, yo. Ini ya. Dang. Teknik. Piye? Teknik ngaplok. Plak. Tek. Oh, ngono dadi sing muni kene ne. Oh iya iso aku iso. Ayo, Ya. Duk di. Lho kok bekek kono? Lah isone ngene kok. Heeh. Piye to ki? Isone ngono ora apa-apa to. Iki pamen aku sik ngesoni kono. Aku lah mbok seneng nganggo mie kuwi. Lah nyapa? Meneng ah? Anget lho iki. Halo. Lah kok ndek mie kok ning anding speaker lah ya ndak Isone nek ngene muni. kok. Ora muni iki ngonanku. Jejel. Nah, ketoprak biyen ludruk, nah sing muni tangane. Oh ngono. Nah, sing kene mung ngene ngono Oh, ta. iya. Ya, Ndang. Ayo le. Kula mboten sudi kalian panjenengan Kang Ya. Mas. Aduh. Bener wi wong sing ngisor plek kok, sing ngisor plek kok. Plek kok sing ngisor Sing kene. ngisor plek. Tapi bener. sing kene kebanteren. Lah terus piye? Tangan iki, tangan kene, Nduk, tangan kene. Oh, kuwalik paling Nduk, paling Nduk. walik. Ah. Iya. Kulino ngede. Oh, ayo dibaleni Nduk, baleni Nduk. Dadi kene mung ngene lho tok sing muni kene. Iya. Ya. Kula mboten nyepurani panjenengan lho Kang Mas. Kang Mas. Monggo bakdo menika setunggal-setunggal nggih. Iya. Nggih ae. Seneng kancane Ayo bener nyonyot. kok ceplek pek ngono. Asem ke wajan suwe ra petuk ya Suwe ana. ra kepethuk, Nggonmu Kang Mas. saiki kok mundak gingsul. Gayane ra mutu Iya gingsul ketularan sitok. karo Mas Akbar. Gaya lah. Nggonku lho gingsul sak cangkem kabeh. Iya makane iki kena dige selawatan lho ngite. Piye? Ndang. Ya Nabi salam. Hop. Bar. Iya. Bar. Nabi. Mbahmu wis. Ndang to. Aku roh lo, aku roh. Ora. Aku malah nggo cempolo. Aku Sik ra ta. puas. Apa ya? Iki wayang ora ning BPJS e lho korban untu. Nduk, Apik, tapi Bang. aku penasaran, kuwi jane brengose tenan proto. Lah, iya. Cek. Iki maksud tenanan. Iki angus. Wih, idune moncrot kabeh. Ah, ngene lho, Nduk. Wih, ambune. Timbangan. Aku urung ngomong. Timbangane kowe ndadak raup ngono. Andinge ning kuwi lho. Aku bojoku wis Iki loro. arep nuntun bae ning gone puskesmas ceritane. Lah kan BPJS. Oh, kan BPJS kuwi mau untune kuwi mau to, Mbak. Yo ngalah kok ngosak. Nyampo, Nduk. Wilani banget to. Ambune bensin apa piye? Terus yo duwene cangkem yo iki lho arep mbok kon nggo cangkem ndi. Kuwi Wis brengose. tak kandakne ning arep aku wis loro, Nduk. Sitok banci, sitok bengkel. Kuwi brengose asli apa ora to? Asli. Aku minta tisu. Tisu. Anu, Mas, Sik lho dicek Tak sik. lapi. Dicek. Yo. Kok rekoso men to ya. Ayo, Ya golek golek pangan. pangan samplokan bae kok iso Iya. kaya ngene to Kang Mas panjenengan lho Kang Mas. Iya. Luar biasa sekali pengorbanannya panjenengan Kang Mas. Labine keringetan, labine keringetan dilapi. Kula trenyuh kalian panjenengan lho Kang Mas. Panjenengan saestu tiyang sae Kang Mas. Panjenengan tiyang sing paling kula tresnani lan kula sayangi lho Kang Mas. Apik kuwi. Lah iki lagi lucu. Sukses. Kemeloko lagi. Ya, ini baru lucu itu. seneng raine remuk. Aku suka. Aku suka. Aku arep dadi toprak. Iki wis Ora ya lek isih panggan Panjasmara bangun ora. Kuwi ceritane piye? Ceritane piye? Panjasmara bangun. Aku dadi apa? Ora nganggo nggone jonggrang bae kowe kok kono. Oke. Aku dadi jonggrang. Ya. Wong ayu.
Pilopati pamanmu Prabu Kupala perjuritmu ya resik tanpa tilas. Tinimbang sliramu ketut dak pateni luwih becik manut kalian pun Kakang ya Yai. Kaget aku. Beh matane. Kaget tenan aku. Peran, Oh, iya. menghayati peran, Mas. Ya. Bunda aku kaget lho ngantian. Iya. Kok Menghayati disosor peran. banyak. Babi yuk banyak. Wong ayu. Manut kalian pun Kakang ya Yai. Oh, Waduh apik kuwi kok ojo banter-banter tukei lu. Lah ben kok ora ngamangap maneh kok. Ayo. Nah, ayo. Manut kalian pun Kakang Yai. Wah. Opo Bandung kurang sugih? Heeh. syukur wae. Opo Bandung kurang sekti? Iya. Opo Bandung kurang bagus? Kowe kurang elek Bandung. Oh, berarti bagus. Ayo. Manut kalian pun Kakang bakal tak suwitani tak pek bojo. Ora. Tapi garwa pamripani wong ayu. Aku ora sudi Bandung. Kowe kok nerokke aku? Apa urusanmu? Gak apa-apa. Kowe wani mbek aku kok. Kowe mentang-mentang kowe dadi Bandung, kowe wani kowe. Karo Ya apik. Bar. Sanggit anyar iki, apik. Bar. Hmm. Iki kowe arep kok luwih galak timbang Bandung, Bar. Apa? Anu kowe ora ngerti sapa sing tak kedani. sapa? Kae. Ora ngerti kowe. Oh iya. Wani kowe. Sik hop yen ngono apike ngene. Piye? Jenengan dadi Bandung, aku tak sing dalang. Oke, siap no. Fragmen. Bandung ki biasane ora disetujoni karo Roro Jonggrang. Nah sing dadi Bandung saiki Mas Akbar. Sampeyan sing dadi Kowe engko mesti ditolak. Truk. Wase ngono. Rina pantaran ning wengi ora ana wanita sing tak penggalih, ora ana wanita sing mlebu ning jantungku kejaba mung sliramu wong ayu. inggih Bandung. Bar. Bandung. Kula tresno kalian panjenengan lho Bandung. Dasare Roro Jonggrang kuwi seniwati. Bandunge seniman. Besok awake dhewe nek wis rabi, ya toh? Iya. Ngarep omah dibangun pendopo, kei gamelan, Terus? cah-cah tabuhan awake dhewe ngrungokne. Oh, Kang Mas. Duh, mendah romantise Minta ya. romantis ya Lah Kang. telek. Weh, iki wangono ngetokne mik. Oh, apa mike nganu kecokro untu. Keduwuren. Piye to ki? Kowe iki roman ya roman, aku rung mapan nih mbok tinggal. Lha iki dipiyekne karepmu. Mike keduren Setel Mas. rodok ndek deloken mau mik teko Nyocok moto moto. kuwi. Iki ora mike sing salah. Apa? Cangkemmu kegeden. Halo. Mike kurang ngisor. Nah, Roro Jonggrang, Dalem Kang Mas. aku ana kabar anyar kanggo kowe. Nopo Kakang Mas? Apa ora roh yen to negaraku saiki ana maling. Sinten Kang Mas? Malinge ora ana liya, malinge kepengin ngruda paripeksa aku, kepengin mutus Kang Sarta ngorak-arik hubungane awake dhewe, Jonggrang. Itu tidak bisa dibiarkan. Gak iso biarkan. Ketemu wonge gecek antemi nganti mati. Aku wae Mas yang maju Mas. Lha kuwi malinge. Wah! Terus piye? Piye? ne apa? Bandung Iki Roro lakone Jonggrang. apa? Bandung Roro Jonggrang no. Bandung Roro Jonggrang kok gepuki dalang. Ngendi malinge? Weh, walah iki barang wis gak kena jak kompromi. Duh silit banget. Gosok. Anu was mas. Aduh.
Ngeprak Jack ngeprak. Ngeprak sih. Iki enek koplinge, iki enek gase. Heeh. Napa? Anu kena paku, Mas. Ora dalange nek ngeprak nggo sikil wis umum. Ha terus Nggo lambe ngono. Oh, tapi lo lambene luwih maju teko sikil. Kita banter malan koyo kena eseng lho, teng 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 teng. Wis, saiki enak no dalang ning kono sik. Aku tak nyanyi karo nduk niken. oke. Kok ndongaren men to, Kang Mas? Anu minangkani pamundhut. Oh, iki arep mateni aku ya. Ora. Iki nyapa mau dadi bantung barang bocah kok. Dadi dalang ya, dadi dalang sik. Ya. Iki ana pamundhut terbanyak lumantar WhatsApp no. Apa itu? Gemati. Mati sik, gemati. Sida kemati to. Sida. Wis jangan kuat to. Wis go bios tengah jari sambat panas mau. Panas. Wah. Terus sampean suwuk terus wis mari. Apa? Sampean suwuk. Jaluk dia apa? Disuwuk. Disuwuk apa disayang? Disayang, ayo. Josuk ya, Cok. Gemati masih bra. Yo, heeh. Dijogetne lho ya wayange. Ya. Ayo nduk awake dhewe nonton menungso kang lagi roman nduk. Iya, Mak. Wengko tahun ngarep Pak Edi nanggape kowe wengko. Ora masalah nih bintang tamune kowe. Ora sudi. Masuk engko karo iki. Kapan ndang rabi? Ngapa? Yuk gemati yuk. Oke. Yuk. Wah, enak jadi dalang. Kopine pepek. Eling nalika weros liramu kusuma ayu pucaan atiku anteng manis lamun katulu meraati gemati marang aku Ingsun Kang Mas uga ngimbangi apa tenan to, Nduk? Lambaranku katresnan suci Terus? Serta uga tulus sing janji endah rinangkit sakjroning ati Blenjani tresno nadyan saiki pancen wis beda iya Kang Mas bakal tak jaga hati iki kemati mring paduka Kang Mas bakal blenjani aku ora bakal bisa lali iya Kang Mas bakal tak roti hati Kemloko lagi bergoyang bersama Imeo Asta Brata suka oke eling nalika weros liramu kusuma ayu pujaan atiku anteng manis lamun kadulu meraati gemati marang aku ingsun Kang Mas uga ngimbangi lambaranku katresnan suci sarta uga tulus janji
Endah rinangkit sajroning ati. Nimas aja mblenjani tresna nadyan saiki pancen wis beda. Iya Kang Mas bakal tak jaga hati iki gemati mring paduka. Nimas aja mblenjani janji aku ora bakal bisa lali. Iya Kang Mas bakal tak rukti hati iki mring Kang Mas sawiji. Tepuk tangan untuk suasana malam hari ini, sedulur. Luar biasa Yondo. Iya, Mak. Iki prayogine mbok bilih kersa malih mundak gayeng ngono Yondo. Iya, Mak. Berarti sitok engkas, Mas. Ora. Kowe kok sitok ongkas. Sing tenang los iki kok wayangane teko santeke solar. Apa enek dalang kok tompele sak rai lho. Iki ke pas perang bar kepancal wayang. Sana dulu yuk, ngaju meneng sik. Heeh. Bah, suaramu apik lho, Mas. Apa ya? Alem aku kowe. Alem. Suarane apik. Terus sing Ora elek kelakuane. wis suwe. Heeh niki saka wau wonten pamurutan Pak Edi sepatah dua patah kata. Mekaten Nggih, nggih mbok bilih kersa menyampaikan pesan-pesan nggih. Nggih. Suasana pada malam hari ini. Ngaten, monggo. Katur pripun Bapak Edi kasuwun kanthi sanget jumeneng saking papan palenggahan. Miki Bapak. Monggo. Monggo Pak Edi Santoso menyampaikan sepatah dua patah kata suasana pada malam hari ini. Monggo Bapak. Pak Edi wonten mboten? Bapak Edi Santoso anggota dewan. Monggo. Silabakas bagesikas nyantosani setya putya pangagasing Durangara. Subina malikatur pripun Bapak Edi Santoso. Monggo kasuwun kanthi sanget jumeneng saking papan palenggahan. Mangke Tumuju wonten ing sasana budaya. Tembang-tembang sinden yani dhisik. Ngaten. Nggih. Kang Mas Arya Kasuwono. Satya Putya Pangagasing Oh mboten kersa iki. Sambil menunggu Pak Edi, Nggih. tembang-tembangan sinden lintune riyen nggih. Ngaten, nggih. Berarti wancine buah-buahan niki kakaturan Kok jumeneng. iso buah-buahan iki lho? Lho lah, buah-buahan to ya jelas. Nggih. Momoke ngriki. Kenalan dulu. Nggih, kena wajan. Lah kok bagianku kok jenengan wis buruk rupa ngoten niku. Nah, ya aku dong-dong malih kok. Nduk. Oh ngoten. Wilujeng dalu genduk ayu Nggih, enggar. wilujeng dalu, Yen to para Om. kadang sampun sami pirsa para pinilenggah dereng kaparingan asma pundi mijil saking tlatah sinten? Wah, kuwale. Rene. Walik. Kaparingan asma pundi mijil saking tlatah sinten, Nduk? Panggah kuwale.
Asmane sinten, tlatah pundi? Lah padha iki. Nah, ngoten lho. Lan jenengan ki bar diuwek-uwek kok langsung uteke malike piye to? Ayo asem ke. Oh. Ah. Enjih. Mbak Enggar, Dalem. punika sowan wonten Kemloko Legi. Enjih, Kemloko Yang Legi. Berkali-kalinya. Berkali-kali niki ketiga nggih Mas. Napa lebih? Waduh, pinten Malahan. nggih? Lebih kados e. Lebih kados alhamdulillah. Mugi-mugi piantun mriki mboten kapok tetep remen ing Amin. seni Oh. budaya. Nah, Niki wau wonten pamundutan Mbak Enggar. Enjih, napa niku? Lewung. Oh, Wah. enjih. Mau dereng siap. atur nggih lewung nggih? Dereng. Oke. Lewung. di versi gedruk. Heeh. Gedruk. Gedruk. Awakmu nek joget karo Mbak Enggar sing ati-ati. Ya. Lah Hati-hati napa? lho. Lah, kuwi sing duwe sing ngendang lho. Kowe ku joget. Arya. Arya kuwi. Wah, wah, carane to. Pripun? Kacamatane disolasi mesti ra genah kancane. Oh iya ora ketok engko malian. Ngendang karo kendange anu, gede kendange. Ora apa-apa ning Tenagane. Penting lah kasihate. Gede tenagane. Tenagane gede Mas Hirman. Heeh, sing tenang, Nduk. Bengi iki aman. Apa? Nyapa Mas Hirman ki melu-melu tak omongi kon meneng ae kok. Melu-melu bareng. Yuk, lewung digedroke sing guayeng. Dados. Ayo. Tuh, dadekke. Iya iya. Iya iya. Iya iya. Iya iya. Yo, ja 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 ja. Iya iya. Iya iya. Iya iya. Woi, ja ja ja. Awas. Goda ati manusia dalu Indonesia undang rasa sing
godho ati rintan siang dalu inur benci Koro datana bisa ngeleh Parasé diwalik Slendro. Nggih. Dik Sinta karo Mbak Pesek jumeneng. Yuk. Pesek. Mbak Sri. Oh, Mbak Sri. Pesek, irunge Pesek. Iya. Yuk spot sing Slendro, kanca. Yuk, Mas Mio, wayang nut jaman kelakone. Nggih. Pokoke kabeh dirambahi, lakone Nggih. kecekel, guyone kecekel, Anjing. lagu-lagune kecekel. Oh, luar biasa. Niku luwese pagelaran wayang kulit majange. Jadi penonton ki selirane Nggih. dhewe-dhewe, ya sak bisane dalang. Nggih, Semampunya. paringin dangdut nggih mlebet, ketoprak ludruk nggih mlebet. Luwes kok, Mak. Nggih. Wah. Nduk, jan. Dikeroyok wong loro wae. Iya. Sitok cilik, sitok bunder. Angka 10 Oh iya. 0 Dek Sinta Mbak Sri Wahyuni. Nggih Wadah, jan cawak kabeh. Diwalik Slendro, aku pengen podang kuning. Gitu. Wah. Entong. Apa? Nggih Oke, akhirnya cie. Ya cie ya cie iki sing ning guri bat ngamuk kabeh cie Anu. ajake ya mejene ndino PJ apa? ajak jadian Anu podang kuning. Nggih. Dong. Kok Dek Sinta kayak biasanya ngono apa ya? Apa artinya malam Senin ngono lho. Minggu. Oh, Minggu Dek. Yuk Mas Arya. Dek ada, dados. Wow, ya. Di ada iso dados. Apa artinya malam minggu bagi orang yang tidak mampu mau ke pesta tak berkuang akhirnya nonton di pinggir jalan. Atos lalapen. Asoy.
wis ora krasa keluyuran anggolek isih ora krasa keluyuran anggolek isih sayang pengen miteranggon golek ora krasa esuk pikirku komeng seret tirang tak samang tambah manis ibu bunga yen kelakonan ora bakal atiku kakibang liyan si odang ngandut ati kebranan ora manjur atiku sansaya duduk tasanane semikat tulus Terima kasih Mbak Sinta, Mbak Sri Wahyuni. Mas Mio, aku jane arep takon karo sampeyan. Pripun? Sampeyan kok Mio iki apa artine ta jane? Lho, Kok jeneng kok Mio singkat padat jelas. teng pundi papan teng pundi panggonan niku asma kinarya japa. Wong ambakmu sak Mio kuwi ya donga. Nggih, namine jenengan sinten? Mas Akbar. Akbar. Artine gede. Nggih, Akbar niku artine gedhe dene dipiji, piniji niku nggih wonten. Heeh. Allah anggenipun panjenengan manembah. Oh, bener. Apik iki. Kawula wonten ing tanah Jawa nguri-nguri budaya seni tradisi. Lewat dadi dalang. Dalang. B.
barokah ing ngarsane Kanjeng Gusti Pangeran mugi lumeber ing ngarsa panjenengan Pak Dalang. B Aku jenengan kanca-kanca niaga dirawuhke wekdal dalu punika kinen atur lelibur. Jos. Terakhir R Rina kelawan wengi tansah sinau anggenipun langen kabudayan. amin. Nggih. Tak tambahi selawe lho. Wah siap. Sing tenang. Niku wau jenengan. Akbar meo. Me cutik yo telek. Lho. Kok me apa? Me cutik yo telek. Jarimu jopo, jarimu donga. Lah tenan yo nggur sak cutik telek wae lho arep apa to. Oh ya layakno rupane kok kebak ireng ngono ya. Adi eker-eker pitik ki engke. Ayo terakhir dinggo penutup ning rembukan. Wah, Iki mau permintaan terbanyak belum Nggih. dipinangkani. Lagune Nggo penutup napa? Musik no. Musik. Wah, oke. Kanca-kancane aku muni musik iki seneng. Mergo arep wajar. nguyuh berjamaah. Biasane. Komplit niki dados gong perunggu nggih wonten, gong plastik nggih wonten. Kok plastik? Origin. Oh ya. Plastik Mas Mujair ya. Anjir. Yo anu Cunda Mani. Nduk niken. Ingkang ngaturke Yudik niken buat penutup limbukan. oh ya, nggih, Cundamani. Diam sini mboten? Apa? Diam sini Boleh mboten? no. Oh ya. Oke, baik para hadirin yang berbahaya. Oh, berbahagia kok MC. berbahaya. Loh, ya Bahagia. Yang berikut ini orangnya cantik juga baik untuk panjenengan semua. Tinggi badan 180 cm, berat badan 80 ton. Ngenyek. Pengalaman bertanding 10 kali pertandingan, 5 kali kalah, 5 kali seri. Siapakah dia? Diken Sa Lepo. Dame aku ket mau aku dilokne pitik lah, dilokne babi lah. ora ayu. Tangane. Ning nong bung. Wis duduk. Mas Mio, Nun, aku tak keprukan untuk ngelakon sik ya. kula golekne boto pripun? Keprukan sing keprukan wayange. Walah. Keripik gedang keripik telo sithik indang waten rata. Mengko Jaluk. ketemu aku ning goro-goro ya. Siap. Oke, heeh. Ngono ya dilangi sik ireng-irenge. Wis duwene rai yo iki biyen. Urip-urip wis to. Heeh. Ya, tak keprukan sik belok lho Mbah Tarkun. Nggih. Tuku sing tupa kumelun mangambar selaning krana sumber barum gandanya. Gandanya sasmita jati sasmita mang siting demo Nama berselanyo krono jadanya